Woi, calek-elek. Arek tekok Bi. Tokak takok tok isomu. Piye isane gur takok tok Bi? Bahasa Inggris rendah Bang Mei membuat iki apa Bi? Ki nek iso tak akui suhu tenan kowe Bi. Lho ya jelas suhu to. Lah durung dijawab wis ngomong suhu. Apa ra suhu piye kowe? Ya jawaban dhisik iso ora. Baru suhu nek iso. Wong tumpakan jek sepur aku tumpakan wis UFO. Wis iya. Kowe ndek biyen mik susu denko aku wis dimiki alien cilikanku ya. Lah mbuh biyen awakmu diombeni susu wedhus ora roh Bi. 80 derajat Celcius wis ape umup. Lho umup tok gawe dhewe ngono Bi. Suhu. Ngerti? Iya. Renek wong ning donya iki kenal aku ora masalah. Ngono lho, ning luar angkasa. Arek nang luar omah, arek luar gatel ya wis mbuh. Aku hits, ngerti gak? Ya ora ngerti to, Bi. Sik, bahasa Inggrisnya ya, sik. Iya. Kupingnya dibuka, men gak tokak takok. Lho sak buka iki, Ndang. Apa? Tak pekne anu luntungan buku. Buku nggo apa, Bi? Tak kei corongan men kapok, Lah ben piye? men krungu. Bahasa Inggrisnya rendah Bang Mei membuat. Rendah apa rendah? Rendah kuwi lo. Krungu apa ora lo? Iya ya. Bang apa? Bang kuwi ya bang. Lah Mei? Mei kuwi ya Mei. Lah nek membuat apa? Membuat kuwi make. Make krungu apa ora make? Iya ya, budak tenan to aku dikira. Berarti rendah Bang Mei membuat adalah Adalah apa? Digabungke kabeh kono. lobang memek. Mosok lubang ngonoan. Dancuk lobang. Iki ngopo to, Bi? Rete-rete ngantem ngono ae. Enggak suka ngono kuwi.